نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ شرور أنفسنا وشرورنا من يحده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Ingkang kawula hormati takmir Masjid At-Taqwa Derajat, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya jamaah ketarjian Masjid At-Taqwa Derajat ingkang dimuliakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing dalem kesempatan punika kita tasih diparingi kalih Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi Islam lan iman, nikmat ingkang arupi kesehatan lan kesempatan, sehingga kula lan panjenengan sedaya tasih saged nglampahi ibadah siam lan ugi tasih saged nderek utawi rawuh teng buka bersama lan kajian ketarjian punika. Selawat dan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang anderek sunahipun sampai dinten kiamat. Bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakaken dening Allah, insyaallah ing dalam kesempatan punika kita badhe bahas hukum-hukum sing wonten kaitanipun kalih fikih puasa. Tapi saderengipun kita kajirin tentang hukum poso Ramadan lan sinten kemawon sing diwajibake nglampahi ibadah poso Ramadan. Bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakaken dening Allah, menawi kita bahas ibadah poso Ramadan, mongko dalilipun niku teng surah Al-Baqarah ayat 183 sing panjenengan sedaya pun hafal inggih menika, ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong sing padha iman, kutiba diwajibake alaikum ing atase sira kabeh apa asyamu poso kama kutiba kaya dene wis den wajibake alal ladina min qablikum ing atase wong-wong sadurunge sira kabeh la'allakum tattaqun, la'allakum menawa sira kabeh itu tattaqun dadi wong sing takwa sapa sira kabeh. Monggo teng ayat niki Allah Subhanahu wa taala wajibake ibadah poso. Sing diwajibake supados nglakoni ibadah poso niku, ya ayyuhalladzina amanu, wong-wong sing padha iman. Dijelasake pilih ibadah poso niku diwajibake kaya dene diwajibake ing atase wong-wong sadurunge kita. Artosipun poso niku mboten kewajiban kangge tiyang Islam mawon utawa tiyang Islam sing dados sinten umate Kanjeng Nabi Muhammad. Ananging umat-umat saderengipun umat Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih pun nglakoni napa? Poso. Wonten ahlul kitab niku napa? Wong sing diwai kitab. Wonten al-Yahud, tiyang Yahudi. Nomor kalih sinten? An-Nasara, wong Nasrani. Wong Yahudi lan wong Nasrani nggih pun nglakoni napa? Ibadah poso. Sampai posone wong Yahudi niku diterusake dadi syariat teng agama Islam. Iki menika napa Pak? Poso Asyura. Poso Asyura niku kan riyen posone wong Yahudi. Keng napa kok wong Yahudi poso Asyura? Soale innahu yaumun yu'adzimuhul Yahud. Nalika Rasulullah hijrah teng kota Madinah, teng kota Madinah niku pun wonten apa tiyang Yahudi.
tiang Yahudi niku ngegung-ngegungake dina Asyura. Kenapa? Soale teng dina Asyura ke 10 Muharram niku Allah Subhanahu wa taala nyelametake Nabi Musa saking sinten Pak? Kejaran Fir'aun. Lan Fir'aun niku klelep teng segara utawa teng Laut Merah niku nggih 10 Asyura. Terus tiang Yahudi lakoni poso Asyura niku syukron lillah. Krana syukur tenggene Gusti Allah pun diparingi nikmat sing ageng. Ya menika napa? Kemenangan saking perbudakan Fir'aun. Oleh sebab niku wong Yahudi nggih pun nglakoni napa? Poso. Tiang Kristen niku nggih pun nglakoni poso. Kados Nabi Isa nalika sabadane dibaptis Pak teng Sungai Yordan kali sinten Nabi Yahya. Makanya sampai saat ini wong badhe melebet agama Kristen niku kudu dibaptis. Dibaptis niku napa? Disucikan. Carane terus pundi? Dijegurno teng kolam utawa nak riyen Nabi Isa dibaptis teng sungai teng Yordan. Lah sabadane dibaptis niku Nabi Isa diguduk kali iblis teng ora-ora utawa teng napa padang pasir. Injil jelasake walam yakul fi hadhil ayyam syai'an. Nabi Isa niku 40 dina mboten mangan mboten ngombe niku dudono nggih nglakoni napa poso. Artinya poso niki ibadah sing pun dilampahi kali umat-umat sak durunge umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Ananging Pak, king napa nalika Allah Subhanahu wa taala wajibake poso niku dijelasake bilih poso niku mboten kewajiban ing atase umat Islam kemawon. Makanya Allah Subhanahu wa taala dawuh napa kama kutiba alal ladzina min qablikum. Nabi nak perintah salat Pak. Perintah sholat niku dijelasno napa mboten nak sholat niku pun dilakoni kalih umat-umat sadurunge umat Islam. Mboten. Al-Qur'an namo dawuh napa? Wa aqimus shalah wa atuz zakah. Mboten dijelasno bilih sholat niku pun dilampahi kalih nabi-nabi sadurunge Nabi Muhammad. Senajan nabi-nabi sadurunge Nabi Muhammad nggih pun nglakoni napa ibadah sholat. Nabi nalika Allah Subhanahu wa taala wajibake ibadah poso niku dijelasake kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kaya dene poso niku wis diwajibake ing atase wong-wong sadurunge umat Islam. Artosipun tiang-tiang sadurunge Islam atau tiang-tiang sadurunge umat Nabi Muhammad nggih pun nglakoni napa? Poso. Tujuane napa, Pak? Tujuane supados kita nalika nglakoni poso niku ngrasa gampang, ngrasa nayoh. Nak poso niku mboten abot. Lha kok iso, Pak? Nak kewajiban niku mboten diwajibake ing atase kita mawon, anane sedaya tiyang diwajibake poso. Secara psikologi kita ngrasa napa, Pak? Ngrasa gampang. Ngrasa napa? Gampang. Poso niku abot napa mboten, Pak? Enteng Pak, tapi boten sedaya tiyang jawab nak poso niku enteng Pak. Buktine napa? Poso nek akeh sing gak poso Pak. Warung yo jek buka, malah saiki digeberi Pak. Tapi sikile kelalen gak digeberi. Akhire napa? Ketok sikile. Tapi sing jelas wonge yo enek sing marung niku dudono nak poso abot. Mergo niki abot. Makanya Allah Subhanahu wa taala jelasake kama kutiba alal ladzina min qablikum. Bilih kewajiban poso niku pun diwajibake ngatasi umat-umat sadurunge iki tok. La'allakum tatakun. Supados kita dadi wong-wong sing muttaqin. Supados dados tiyang muttaqin kedang nglakoni amalan-amalan sing dianjurake teng ibadah nalika kita teng wulan Ramadan. Contone napa? Ya poso piyambak. Nak wong napa wulan Ramadan gak poso niku jelas mboten saged dadi muttaqin. Sing nomor kalih salat, ya salate kudu dijogo.
Sholat lima waktu ya semakin apa Pak? Semakin semangat sing diye disil mboten nate jamaah mumpung poso ya sobo masjid. Tapi sabare poso ya masjidnya tetap di sobo. Terus tilawatul Quran. Ngake-ngake-ake napa? Maos Quran. Nabi Muhammad niku nalika teng bulan Ramadan fayudari suhu Jibril. Malaikat Jibril langgar bengi niku ngajak tadarus Nabi Muhammad fi kulli lailatin. Saben napa? Bengi. Makane Qur'ane niku sing jenengan biasane Qur'ane didekek pundi Pak? Teng lemari didamel hiasan mumpung bulan Ramadan ya dibu buka. Aja mok dadi pantes-pantesan nak teng omahe wonten Qur'an tapi mboten nate di waos niku. Terus qiyamul lail to qiyamul Ramadan to salat napa tarawih niki ibadah sing penting untuk di kita napa lambai. Rasulullah dawuh napa man qoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama napa min dhanbi. Man qoma man utawi sabane wong qoma sing jumeneng lakoni salat sapa man Ramadhana ing wulan Ramadhan imanan kelawan iman wahtisaban dan ngarep-ngarep ganjaran sangi Gusti Allah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dosane sing dhisik-dhisik bakal di sepuro. Penting napa nglakoni qiyamu Ramadhan utawi salat tarawih. Terus nak iso nggih nglakoni iktikaf. Iktikaf niku napa Pak? Meneng berdiam diri teng masjid nglakoni napa ibadah. Nabi niku kebiasaane nak ampun mlebet 10 dinten akhir saking wulan Ramadan napa? Sadda mizarahu. Ninggalno ngumuli bojo. Wa ahya lailahu. Nguripno napa? Bengine. Lan Nabi nggih napa Pak? Nggih nglakoni iktikaf niku. Niku masalah poso. Terus sak niki Pak, mau kita bahas berarti wong Islam niku wajib nglakoni poso. Dene sinten kemawon sing wajib nglakoni poso? Sing nomor setunggal berarti wong Islam. Soalnya napa ya ayyuhalladzina amanu. Lawani wong Islam, wong napa Pak? Kafir. Nak wong kafir berarti wajib nglakoni poso napa mboten? Mboten. Misalnya maksud nglakoni poso tapi dereng mau syahadat Pak, dereng mlebet Islam, posone sah napa mboten? Mboten. Lan mengke teng akhirat wong kafir nalika teng dunia mboten purun nglakoni poso, disiksa napa mboten? Disiksa. Berarti wong sing wajib nglakoni poso nomor setunggal napa wong muslim. Wong kafir mboten wajib. Sing nomor kalih, wong muslim niku kedah mukallaf. Mukallaf niku napa? Wong sing kena kewajiban nglakoni syariat. Wong sing disebut mukallaf niku dus pundi Pak? Syaratte loro. Sing nomor setunggal ayyakuna balighon. Wong niku kudu pun balik. Berarti lawane balik napa sobi anak cilik. Anak cilik niku dereng kewajiban apa Pak? Poso. Napi njenengan dados tiyang sepuh nalika usia anak pinten jenengan pun ulangi to jenengan pun merintah poso teng anak jenengan Pak? Nalika usiane pinten? Kados salat Pak. Anak niku nak wis 7 taun wong tuwek dikongkon apa perintah salat. Nak wis usia 10 taun kok cek gong gelem salat dikengken apa Pak? Dengan ngepuk, tapi ngepuk sing enak nilai edukasi ini Pak. Ngepuk mergon di didik. Nggak poso nggih kados niku. Makane jenengan nak gadai anak cilik 7 taun nggo wis dilatih napa? Poso. Dan agak kuat piye? Latih poso napa Pak? Beduk, anggar beduk krungu azan napa? Oleh poko. Nabi jenengan nak pun balik niki kok posone jek beduk Pak. Niku berarti sah napa mboten?
Boten wonten nggih poso beduk niku. Nek cah cilik poso beduk niku mergo latihan ibadah, latihan mawon nggih. Tapi boten wonten poso beduk. Poso niku wektune napa? Saking terbite fajar sampai napa? Terbename srengenge. Dateng Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala dawuh napa? Wa qulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi napa? Minal fajar thumma atimmu siyama ila lail. Pilih mangan lan ngombe niku angsal tapi napa? Teng bengine wulan Ramadan. Nak fajar sodik niku pun meletek mun terbit kita pun stop mangan. Dikongen poso. Thumma atimmu siyam mongko sempurnaake sapa sira kabeh siyame ing poso ila lail sampai napa bengi mlebet poso napa mboten Pak? Mboten. Artosipun nak wis terbenami srengenge kita napa Pak Bu buka lha niku. Niku nggih. Sing nomor kalih wong sing mukalaf niku akil. Akil niku napa ber akal. Dan enek wong edan Pak. Wong bento wajib poso napa mboten? Mboten wajib. Berarti wong mukallaf niku kudu syaraté loro. Sing nomor setunggal pun balik, nomor kalih napa? Berakal. Lawane berakal edan to gila niku. Terus salajengipun. Sing wajib nglakoni poso napa? Tiang mukim. Mukim niku napa? Mboten ruwengan. Lawane mukim musafir. Mengke kita bahas nak wong musafir niku angsal muka napa mboten menawi mboten kiat poso. Kok nak muka niku mbayar fidyah toko ngodoi. Mengke kita bahas. Tapi sing jelas wong sing wajib nglakoni poso niku wong sing mukim. Salajengipun wong sing sahih, artosipun wong sing sehat. Lawane sehat niku wong sing loro. Loro sing piye sing oleh muka. Mengke kita bahas. Terus salajengipun niki khusus kangge tiyang istri nggih, kangge ibu-ibu. Nah ibu-ibu supados sah nglakoni poso niku antaku nakholiatan minal mawani. Wong wedok niku kudu mboten wonten penghalang sing ngalangake, sing ngalangi napa kesane salat, kesane poso. Contone napa? Haid lan nifas. Berarti wong wedok nak haid lan nifas niku mboten wajib napa nglakoni poso. Lah sak niki kita bahas wong sing mboten wajib nglakoni poso wajib ngodoi teng jabane wulan Ramadan. Inggih menika khusus kangge ibu-ibu. Inggih menika wong wedok sing haid lan nifas. Berarti haid lan nifas niku Bu ngalangi kesane ibadah poso. Lamun wong wedok niku meksa poso nalika haid, berarti posone mboten apa? Mboten sah. Lah nek misale Bu jenengan poso metu getehete 5 menit sak durunge surupe srengenge. Posone batal apa mboten Pak? Batal. Sak menit sak durunge surupe srengenge Pak. Batal. Jenengan penak Pak jawab batal-batal. Ibu-ibuke sing poso kait isuk poso e. Kerek sak menit wae kok batal. Ya memang batal. Kenapa kok batal? Soalnya watese poso niku surupe selengi sak menit sak orangnya surupe seringe berarti yo durung akhirnya poso. Makanya hukumnya napa? Batal. Nak ngono opo gak getun? Yo satre yo getun, tapi tetep oleh ganjaran. Kenapa kok oleh ganjaran? Ya mergo niki wis ditetepake kali Gusti Allah pilih wong wedok niku duweni haid. Makanya nak haid mboten angsal poso. Dan nak wong wedok nalika haid niku mboten poso, artosipun wajib muka. Apa wajib ngodoi? Wajib. Berarti wajib dikodoi teng jabane wulan Ramadan. Lah nak salat wong wedok haid apa tasih nglakoni salat jabane no? Mboten. Tapi apa salat niku dikodoi? Mboten, sing dikodoi poso, nak sholat mboten dikodoi.
Dasare nopo? Dasare hadis Aisyah lho. Nalika Aisyah ditakoki, kena apa wong wedok niku ngodoi poso lan boten ngodoi napa? Salat. Jawabane Aisyah, terus Aisyah, kunna nu'maru. Kita wong wedok niku nu'maru den perintah bikodoi asom kelawan ngodoi poso. Wala nu'maru lan kita boten den perintah bikodoi salat kelawan ngodoi salat. Niki ucapane Aisyah. Bila Aisyah jelasake wong wedok teng zamane Nabi niku dikongkon apa? Ngodoi poso lan mboten dikongkon ngodoi salat. Tapi niki kan dawuh Aisyah, Pak. Mboten dawuh Nabi. Tapi kok kita damel cecekelan ing dalam netepake hukum. Soale nak ucapane sahabat niku kunna nu'mar, kita diperintah, kita dilarang. Niku mboten saged dipahami kejaba sing perintah ya mesti sinten Rasulullah. Oleh sebab niku dawuh Aisyah kita den perintah saged kita pahami napa Pak? Sing perintah sinten? Rasulullah. Hadis niki nak mbuwe ilmu usul ilmu mustalah hadis Pak. Hadis sing teko sahabat niku mboten sampai teko Rasulullah niku jenenge hadis mauquf. Tapi yang hadis maukum ini asalnya mboten saged didamel netepake swiji hukum. Anangin hadis maukum sing fi hukmil marfu kaya dini statusnya marfu Pak. Marfu niku sampai Rasulullah niku saged didamel hukum. Dan hadis maukum sing fi hukmil marfu niku kaya dawe Aisyah mau kita den perintah. Artosipun senajan niki ucapane Aisyah tapi saged kita pahami sing perintah mesti nabi. Makanya kita napa dadekake cecekelan ing dalam netepake hukum bile wong wedok wajib ngodoi posone lan boten ngodoi napa salat. Dan saat niki Pak, poso ibadah, salat ibadah. Tapi kok dibedakno? Nak poso dikodoi, nak salat boten. Jawabane itu seperti itu. Padahal podo-podo ibadah. Soale nak poso niku ibadah sanawiyah, ibadah tahunan Pak. Setahun mau setunggal bulan, teng bulan apa? Ramadan. Nak salat ibadah yaumiyah, angger mendino kedah nglakoni napa? Salat. Salat sing wajib saben dinten pinten? 5 wektu. Nek kok nak kon ngodoki yo wang wedok nak berhead sibuk ngitung napa salate sing ngene ditinggal pinten ya. Akhirnya di qadhoi dadekake napa Pak abot nglakoni ibadah. Makane syariat Islam niku syariat sing gampang sing dikengken ngodoi salat apa poso nak salat mboten usah di qadhoi. Niki sing pertama. Berarti wong wedok sing haid lan nifas niku manik perkara sing saged apa mencegah kesane napa poso. Sakniki Pak, kita bahas tiang sing angsal rukhsah. Rukhsah niku napa? Keringanan. Keringanan niku macam-macam nggih. Enek sing ngurangi jumlah rakaat salat. Misalnya kadu sholat apa? Qasar. Nak jenengan musafir angsal apa? Qasar sholat. Maksudnya itu seperti sholat sing kena di qasar niku sholat sing rubaiyah Pak. Sholat sing jumlahnya patang rokaat. Kadu apa? Duhur, asar lan isya. Niku di qasar dados kalih niku. Nana maghrib angsal dikosor apa mboten? Jawabane mboten. Soale maghrib niku 3 rakaat Pak. Nak jenengan kosor dados pinten Pak? 1.5. Lah setengah iki piye cara nglakoni? Nglakoni 1.5 ngono. Makane teng hadise Nabi dawuh salat maghrib niku mboten kena dikosor. Kenging napa? Soale witrun nahar, witire salat rino. Berarti tetep 3. Niku ngurangi jumlah rakaat. Lan ugi
Rukso niku saged napa gampangake waktu pelaksanaane. Makane wong musafir salate kena dijamak. Salat sing kena dijamak niku salat sing napa kemawon. Sing sepindah salat duhur lan salat asar. Niku nak jenengan lampahi teng salat duhur jenenge napa jam'u takdim. Nak jenengan lampahi teng waktu salat asar jenenge jam'u takhir. Berarti jenengan luweh nayoh nglakoni salat. Nek iso sing nayoh jam'u takdim ya jam'u takdim. Nak sing nayoh jam'u takhir ya jam'u takhir. Lan ugi salat sing kene dijamak niku salat apa? Isya'ain. Maksudnya salat maghrib lan salat isya. Nak salat maghrib lan salat isya kali salat niki jenengan kumpulo waktune teng waktu salat maghrib jenenge salat apa, Pak? Jam'u takdim. Nak jenengan akhirno salate teng waktu salat asa teng salat isya jenenge apa? Jam'u takhir. Niki contoh rukhsah. Lan teng ibadah poso niku nggih wonten tiyang-tiyang sing angsal rukhsah atusipun apa? Boten wajib nglakoni poso anangi wajib napa, Pak? Qadha. Sinten kemawon? Sing sepindah almarid wong sing loro tapi lorone niku napa yurjabur uhu tasik di tasik diharap kesembuhane berarti loro sing tasik kena napa Pak tasik mungkin sembuh tasik berpotensi sembuh kembali berarti wong loro angsal napa muka anangi wajib napa Pak qadha. Tapi loro sing dos pundi, Pak? Misalnya jenengan pilek, pilek loro, Pak? Loro. Terus napa, Pak? Watuk. Loro. Loro panu, Pak? Ya loro. Tapi misalnya muka angsal mau boten. Boten angsal. Maksudnya loro niku napa? Loro sing misalnya tiang niku nglakoni poso menyebabkan kesusahan, Pak. Atau kesulitan. Sing nomor kalih napa? Menyebabkan kesembuhane terlambat atau memperparah sakite wong niku. Lha terus pundi kita ngertos? Sing nomor setunggal saking keterangan dokter. Sing nomor kalih berdasarkan pengalaman. Nek enek wong sing kados niku angsal muka tapi wajib napa? Qadha niku. Angsal muka tapi wajib napa? Kodok. Tapi nak loro ni loro sing mau koyok mau loro pilek loro adem panas biasa flu nah niku berarti tetep napa poso niku sing sepindah sing nomor kali musafir wong sing lelungan lelungan sing kados napa Pak niki wonten pendapat macam-macam Pak nak teng madzhab Syafi'i napa lelungan sing ngoleake wong niku nglakoni qasar. Jarake pinten? Nek teng madzhab Syafi'i 16 farsakhon. Jarake 16 farsakh kira-kira 80 kilometer. Niku miturut napa madzhab Syafi'i. Nek miturut Imam Abu Hanifah, Pak. Lelungan sing jarake 3 dina 3 bengi. Tapi nek teng tajih, Pak. Musafir niku dibalekno teng makna bahasa lan makna adat. Maksudnya terus pundi? Wis pokoke kalau jenengan secara bahasa lan secara kebiasaan disebut pun disebut musafir nggih angsal buka. Contone terus pundi? Nak jenengan lelungan teng kota Bojonegoro Pak, pun diwastani musafir apa dereng? Dereng. Jenengan lelungan teng Babat dereng. Kenapa kok dereng diwastani musafir? Cirine wong musafir niku beto perbekalan, Pak. Misalnya beto rengsel. Beto napa? Koper. Beto napa? Alat-alat untuk menopang napa? Kehidupan. Lah niku biasane ciri-ciri wong musafir. Tapi njenengan mau lelungane teng Babat, wonten sing damel koper, Pak. Pelungane Babat ya. Gawe kresek Pak. Oleh sebab niku nak lelungan teng Babat niku dereng musafir.
Nan sak masjid iki nalika ditangleti, enek wong sing lelungan teng babat apa disebut musafir? Pasti rata-rata jawabane mboten dereng disebut musafir. Tapi nak lelungan teng Surabaya niku pasti kita sepakat bilih tiyang niku pun musafir. Berarti makna musafir mau dikembalikan secara bahasa dan secara napa Pak? Adat. Saya dipahami nggih. Nah saat niki Pak, nak jenengan lelungan teng wulan Ramadan, saat niki lelungan niku pun damel alat transportasi sing canggih Pak. Teng Surabaya numpak napa? Bis, numpak kereta api, tetspur. Secara umum jenengan lelungan teng Surabaya niku mempengaruhi poso napa mboten Pak? Mboten. Teko Surabaya ya jek sehat, apa maneh nak BCA asenang. Dan jenengan nanti kalau ngoteng Surabaya ndamel bis mau biasa wae gak nek ya ora nek pengaruh Pak. Sing luwe apik tetep poso to muka Pak. Hah? Sing luwe apik tetep poso. Tapi misalnya muka angsal apa mboten? Angsal. Kenapa? Soale pun disebut musafir. Tapi sing luwe apik sing poso. Kenapa kok sing luwe apik sing poso? Soale wong sing poso teng wulan Ramadan ganjarane napa? Tikel. Ganjarane napa? Dilipat gandakan. Sing nomor kali poso Ramadan kalih kodok niku gampang pundi? Gampang poso Ramadan. Kenapa kok gampang Ramadan? Soale kabeh padha poso, Pak. Nabi nak jenengan kodo iliane padha mangan napa? Padha mangan telap-telep jenengan sing poso dhewe. Kodo niku luweh abot. Nah, oleh sebab niku nak kita lelungan terus kita napa tasih saged poso, berarti luweh apik napa? Poso. Nah niki tiyang sing angsal rukhsah napa? Muka atau boten poso lan wajib kok kodo. Sing nomor sunggal nopo? Wong sing loro. Lorone sing dos pundi? Nak liko tetep poso menyebabkan kesusahan utawi nopo? Memperhambat kesembuhan lan menyebabkan nopo? Sakite lebih parah. Saking pundi kita saged ngertos? Saking keterangan dokter, saking pengalaman. Sing nomor kali, wong sing kena muka wajib kodok ingin menikah tiang nama musafir. Musafir sing dibalik no teng makna bahasa. Sepokoknya yang wong niki secara bahasa disebut musafir ya berarti nama angsal muka tapi wajib kodok. Dalile nama dalile firman Allah subhanahu wa ta'ala dawai Gusti Allah nama wa mangkana minkum maridun au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhor wa man kana maridun wa man utawi sabani wong kana ono sapa man iku maridun loro au ala safarin on utawi ing atase lelungan fa iddatun min ayamin ukhor monggo jumlah atau wilangan poso sing ditinggalno niku diganti teng dina-dina liya. Dina-dina liya niku maksude dos pundi Pak? Teng jabane ulang Ramadan. Oleh sebab niku pertanyaane Pak, wong ngodoi poso teng wulan Ramadan kodoe sah napa mboten? Maksudnya dos pundi Pak? Misalnya jenengan gadai utang poso tahun ngarep winginane. Kok tahun winginane? Sakniki jenengan mboten niat poso Ramadan sakniki, tapi niat ngodo sah napa mboten? Mboten sah. Kenapa kok mboten sah? Allah subhanahu wa ta'ala mau dawe dos pundi? Fa'idatun min ayamin ukur bilih kodo niku kudu teng jebone wulan Ramadan. Boten angsal kodo iposo teng jerone wulan Ramadan. Nah nak kodo niku apa wajib berturut-turut atau angsal berpisah terpisah-pisah Pak? Maksudnya berturut-turut itu ya mulai kodo misalnya saat ini apa? Dinten Senin berarti ya Selasa Rebo terus utawa fleksibel atau sebenarnya terserah jenengan. Angsal kali-kali berurutan nggih angsal
terpisah-pisah nggih angsal. Dasare napa? Dasare hadis Ibnu Umar. Nalika Rasulullah dawuh teng masalah qadha Ramadan insya'a taba'a. Wong qadha niku nak ngersakake angsal berturut-turutan. Wa insya'a faraqa. Lamun ngersakake nggih angsal napa dipisah? Pisah. Berarti qadha niku fleksibel, terserah jenengan. Diurut dinane nggih angsal dipisah nggih angsal. Terus sak niki, Pak. Wong sing angsal muka boten ngodoi tapi bayar fidyah. Bayar fidyah. Mengke kita bahas bayar fidyah niku, fidyah niku ketentuane dos pundi. Sing nomor setunggal, wong sing angsal muka boten wajib napa? Poso lan anangi bayar fidyah. Sing nomor sepindah, wong sing boten kiat poso jalaran pun saestu sepuhe. Tau basa Indonesia ini lansia. Lansia niku napa? Lanjut usia. Sing bener lanjut usia atau usia lanjut, Pak? Ya sing bener katanya usia lanjut, tapi mergo umume disebut lanjut usia, yus lanjut usia. Terus jenengan sing bener memasak nasi atau memasak beras, Pak? Memasak beras, soalnya nasi wis siap untuk dimakan. Tapi umumnya yo nyebuti masak nasi. Berarti wong lansia, lanang to wedok niku angsal mboten poso anange napa? Bayar fidyah. Dalile napa? Dalile hadis Ibnu Abbas. Nalika Ibnu Abbas maus wa 'alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, terus Ibnu Abbas ayat niki boten dimansuh, boten dihapus, boten dibusek. Ananging ayat niki tasik berlaku li Syekh Al-Kabir kanggo wong tuwek sing nemen tuweke. Wal mar'ati al-kabira, wong wedok sing nemen tuweke, la yastati'ani ayyasuma, sing garu-garune boten saged nglakoni poso. Fayud imani mongkong uwe mangan sopo wong tuwek lanang ta wedok mau, maka anakul layomin miskinan ing dalem saben dino siji wong miskin. Nalika Ibnu Abbas napa? Nafsiri dawe Allah Ta'ala wa alal ladhina yutiqunahu fityatun ta'amu napa? Miskin. Niku maksudnya ayat niki kangge wong pun lansia lanang ta wedok sing wis gak iso kuat po. So, monggo ngekei mangan saben dino siji wong miskin. Niku. Niku sing sepindah, Pak. Wong sing angsal mboten poso tapi wajib bayar fidyah. Sing nomor kalih. Wong sing loro tapi layur jabur obu. Lorone pun mboten diharap kesembuhan nih. Loro sing kados pundi, Pak? Kados napa, Pak, Bu? Misalnya napa? Penyakit diabetes sing wis nemen. Wis napa? Nemen. Misale nak poso saithik jam 12 gak mangan yo langsung ngedrop. Lan diabetes wis napa? Wis nemen. Artosipun mboten mungkin sembuh. Wong sing kados niku berarti napa? Angsal mboten poso tapi wajib bayar napa? Fidyah. Berarti loro niku kalih nggih. Loro nak tasik diharap kesembuhane wajib napa? Qadha. Napi nak loro mboten diharap kesembuhane wajib napa? Fidyah. Napi nak loro mboten kuwi pengaruh napa-napa, kados loro pilek, ngelu saithik niku tetep poso, wajib poso. Terus salajengipun wong sing wajib bayar fidyah lan boten wajib poso ingin menika khusus ibu-ibu niki. Ibu-ibu hamil lan menyusui. Ibu-ibu hamil lan menyusui niku boten wajib poso. Dalile napa? Hadis Anas ibn Malik, Nabi niku tau dawuh, innallaha sak temene Allah wa doa bebasake sapa Allah as-sauma ing poso anil hamili sangking wong wedok sing hamil wal murdi ilan nyusuni. Berarti wong wedok sing hamil lan menyusui mboten wajib napa? Poso.
Nah, nak mboten wajib poso, bayar fidyah atau ngodoi, Pak? Napa, Bu? Fidyah atau ngodoi? Nah, niku wonten khilaf di kalangan para ulama. Nak jumhur ulama, mayoritas ulama berpendapat wajib ngodoi. Nak mungkin madzhab Syafi'i, niki serah diabot nak mikul madzhab Syafi'i, didelok dhisik, Bu. Wong wedok nyusuni utawa hamil niku didelok dhisik. Mboten posone mukae niku sebabe napa? Biasane jenengan kuwatir awake piyambak atau kuwatir bayine, Bu? Bayine, Pak. Bayine, Pak, nggih. Jenengan kuwatir awake piyambak atau bayine, Bu? Soale meteng, metengi jere abot, Pak. Jenengan jelas gak duwe pengalaman, Pak. Wong gak tahu napa meteng. Wong wedok nang meteng niku ya abot nglakoni poso. Iso uga napa muka mergo gak kuat. Iso uga wedi anake, poko nak meksa met poso anake sing ning kandungan niku napa terganggu kesehatane. Sing nomor kalih, wong wedok nyusuni niku mboten nglakoni poso, nggih enten kalih kemungkinan, Pak. Wedi karo awake piyambak, mergo wong nyusune niku kan susune disedot kalih bayine, Pak. Kan berarti yo sing dipangan entek. Wah, niku. Sing nomor kalih napa? Mboten poso wedi napa kowe nak poso, susuku gak ban bancar, akhirnya bayi ini sing disusun ini gak maksimal. Nah, nak teng madzhab Syafi'i didelok dhisik. Nak wong wedok hamil dan menyusui mau wedi awake berarti muqadhok. Nabi nak wedi anake nggih qadhok nggih bayar fidyah. Kenapa kok qadhok nggih bayar fidyah? Mergo muka berarti nak muka ya wajib qadhok. Kenapa kok bayar fidyah? Kena wedi wong liya nggih menika napa bayine. Nabi nak teng tarjih, Pak Tobu. Tarjih niku pendapati kaya pendapati Ibnu Abbas. Pendapati Ibnu Abbas terus pundi? Jere Ibnu Abbas. Wong wedok sing menyusui atau sing hamil niku kaya wong sing napa? Mboten kuat nglakoni poso. Wa 'alal ladzina yutikunahu napa fidyatun ta'amu miskin, berarti mau dikongkon apa? Bayar fit ya. Berarti yang dipilih kalau tarjih ya, pendapatnya tarjih koyok pendapatnya madhabe Ibnu Abbas. Biar wong wedok nyusui lan hamil niku namung apa? Bayar fit ya. Lan pendapat niki, Pak, luwe gampang lan luwe nayoh kanggo wong wedok. Apa mana nak wong wedok niku angger tahun niku manak, Pak. Senajan saat ini jarang, Pak. Misalnya anggil tahun mana meteng lah nyusun ini kan pinten tahun, Bu? Rong tahun. Meskipun saat ini susun ini diganti kali susun apa, Pak? Wonten-wonten sing ibu-ibu nyusuni anake sanging susune piyambak ya. Nah, nak anggil tahun misalnya meteng, nah nak kon ngodoi yo kapan ngodoi ini kan. Makane tarjih, pandangan ini tarjih. Wong wedok sing nyusuni lan hamil cukup bayar fidyah. Saya dipahami nggih? Ah niku. Sak niki fidyah niku nopo? Nah niku sing kita bahas. Mau dasare napa wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Lan ing atase wong-wong sing abot nglakoni poso angsal napa? Muai fidyah sing arupi makanan kangge wong miskin. Fidyah sing nomor setunggal saged saking makanan pokok. Makanan pokok nateng daerah kita napa, Pak? Beras. Lah nominale pinten? Sakmut. Sakmut niku kurang luwih 6 ons. Nabi minimal 6 ons, Pak. Nabi nak misale jenengan angsal ngekai luwih saking 6 ons, berarti nggon ang luwih apik. Niku nak makanan pokok.
Maksudnya makanan pokok niku dereng siap saji, Pak. Sing nomor kali makanan siap saji. Misalnya kados nasi kotak niku. Wonten nasine, wonten apa? Lauke. Wonten minumane. Lah lauke standarte dos pundi, Pak? Standar sing jenengan mam saben dintene. Biasane sing jenengan pangan niku kualitas lauk itu sepundi. Nak wong lauke anggere mendina niku iwake napa, Pak? Iwak tempe, iwak tahu nggih, vidyae kados niku mboten napa-napa. Nak jenengan nanggep mendina iwake iwak napa, Pak? Iwak sapi ambe iwak pitik, iwak wedhus ya vidyae kados niku. Lah sing dados masalah jenengan mendina mangane lauk iwak sapi, iwak wedhus, iwak pitik, terus vidyae iwak tempe atau iwak tahu niku mboten mboten angsal. Berarti standar makanan sing jenengan apa? Dahar saben dintenipun niku. Terus vidya nggih angsal dikonversikan ke nominal uang, Pak. Makane misale lazismu program vidya berupa uang tunai niku nggih angsal. Berarti pilihan tergantung maslahate. Jenengan vidyaku pitak nak sapa? Nah, misalnya enek teng RT enek setunggal sing jenengan incer PDW vidya. Wong ini ku nak jenengan kayak beras jek masak bareng, Pak. Sing dibutuhno nopo? Nak sing dibutuhno makanan siap saji ya berarti kuwi nasi kotak. Tapi nak sing dibutuhno misalnya wong ini butuh duit, ya jenengan wae duit berdasarkan kemaslahatan. Sing jenengan kira sing wae maslahat vidya dirupakno nopo? Makanan pokok utawi napa? Siap saji utawa nominal duit. Nah niku. Terus sak niki. Fidyah niku apa kudu dibagi teng tiang-tiang miskin sing jumlahe kathah utawa kenek? Fidyah misalnya 30 dino jenengan gadai wong tuwek sing pun sepuh mboten kiat poso, sakulan muput mboten poso. Berarti jenengan ngetokno napa? Fidyah, fidyahe 30 dino, misale posone 30 dino nggih. Diwehno setunggal siji wong miskin, angsal apa mboten? Utawa dibagi. Angsal. Utawa jenengan bagi, misale 5 kilonan kanggo sapa dibagi pinten-pinten di yang. Berarti wong siji nggih angsal, dibagi-bagi nggih angsal. Nah terus sak niki fidyahe apa kudu teng wulan Ramadan, Pak? Misale napa? Saiki gak poso berarti sore ini bayar fidyah. Apa kena dirapel? Akhir wulan Ramadan teng wulan Syawal lagi ditotal. Oh, fidyahe denane pirang dino? Lagi diwenehake tiang miskin. Angsal apa mboten? Angsal. Berarti niku nggih. Angsal fidyah niku dibayarno teng jebone wulan Ramadan. Keng napa? Fidyah niku kan kaya kok sing kodok mau kan faidatun min ayamin ukhor. Kodok niku teng jebone wulan Ramadan, fidyah berarti angsal teng wulan Ramadan nggih teng jebone wulan Ramadan. Kesimpulan kita, Pak, to Bu. Wong sakniki nggih. Wong sing mboten wajib poso tapi wajib kodok, sinten, Pak? Sinten, Bu? Kesimpulan kita ya kula bedhe imawon nggih. Kula sebutake musafir niku kodok atau fidyah, Pak? Hah? Kodok. Musafir berarti napa? Kodok. Wong sing wis tuwek lansia kodok atau fidyah? Fidyah. Fidyah nggih. Terus wong sing lara tasik diarep-arep kesembuhane, Pak. Kodok. Nak wong lara mboten diarep-arep kesembuhane, Pak. Fidyah. Ibu hamil? Fidyah. Ibu menyusui? Fidyah. Wong wedok haid? Napa, Bu? Kodok. Niku kesimpulan ngaji kita nggih. Niku. Pun niki tasik enten tasik pinten menit? Napa?
sekawan menit, monggo nak wonten pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu Bapak Ibu. Niki pertanyaane enteng temen Pak. Terkait kali wal aqifina fil masjid dan beriktikaf di dalam masjid. Ini sering pertanyaan dari teman-teman. Yang dikatakan masjid itu seperti apa? Apa masjid jamek atau tempat masjid tempat sujud? Padahal Ustadz juga pernah menghadirkan bahwa seluruh bumi ini adalah tempat sujud, kecuali kuburan dan tempat yang kotor, itu saja. Pertanyaannya, adik kan itikaf di luar masjid yang apa itu, yang jami, bagaimana hukumnya? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Itikaf niku menggoy bahasa al-lubthu fil masjid. Al-lubthu wa muksu fil masjid. Nggih menika berdiam menetap teng masjid. Lan tiyang itikaf niku mboten angsal ngumpuli baju. Makane teng ayat mau napa? Wa antum aqifuna fil masajid. Berarti wong sing itikaf mboten kenging ngumpuli baju. Fil masajid teng Al-Qur'an teng ayat Al-Baqarah tadi. Surat Al-Baqarah mau jelasake pilih itikaf niku fil masajid ing dalem pira-pira masjid. Lah sak niki sing diwasani masjid niku masjid napa? Masjid secara bahasa niku makanu sujud, panggonan sujud. Makane teng hadis lintunipun Rasulullah dawuh napa? Waju'ilat li al-ardu kulluha masjidah. Waju'ilat lan den dadekake li kedue insun al-ardu apa bumi kulluha sekabiane masjidan ing panggonan sujud. Tapi masjid teng masalah itikaf niku masjidnya secara khusus Pak. Maksudnya apa? Masjid jami. Masjid jami niku napa? Masjid sing napa? Didamel jamaah lan sholat Jumat. Meskipun sebagian ulama nggih ngasalake, sing penting masjid. Senajan mboten masjid jami, tapi nak itikam mboten teng masjid jami, berarti nak wayahe sholat Jumat kudu napa? Kudu metu saking masjid niku terus napa? Lakoni sholat Jumat. Masjid sing gak jami niku misalnya contohnipun nak teng Mesir niku jelas Pak, masjid wonten masjid jami, wonten nak teng mriki wonten musala. Misalnya masjid sing mboten jami niku nggih kados musala niku. Niku. Tapi secara umum pemahaman bila itikaf niku sing jelas kudu teng masjid, nak teng griya niku mboten angsal, Pak. Mboten angsal. Berarti nak itikaf nggih teng masjid. Senajan mbot enek sing mboten nyaratno napa kudu masjid jami, mboten nyaratno napa kudu masjid jami, tapi sing penting teng masjid. Tapi nak jenengan napa pingin luwe aman ya berarti teng masjid jami. Waktune telas ya nggih kula kinten mekaten kurang luwe ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.